Pacek-pacek. Nendi ngintik ya. Saya konten dagangan. Di. Sing di dagangan. Lah dagangan akeh iki wong request konten dagangan apa isi dalam kata bakoh yo pagah dagangan to, yo dodolan ya to untuk menyambung kehidupan kambing dan wonge. Juga sekaligus untuk dalan silaturahmi. Mediane wedhus. Fiterne ade ora kenal malih kenal. Ya toh. Ade sing gak roh omahe malih roh omahe. Yang tadinya mungkin jarang komunikasi, kita bisa komunikasi. Yo siji golek duit, golek dulur, jadi golek rezeki, ya toh. Yang paling utama adalah untuk memperbanyak luri barongan. Nah, dimulai? Oke, geng, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel kami Jack CMF. Untuk kali ini kita konten dagangan semua yang ada di kandang bakoh. Kemarin juga pernah ya kita konten, tapi nggak selalu sempat terupdate setiap kambing barunya. Karena ya, yang penting kita konten ona ya, sing wis metu ya paling kita bacaan shot di TikTok kan ngono kuwi. Tapi sekarang yang ready, yang kawin-kawinan atau yang doro laktasi nanti kita konten selengkap-lengkapnya walaupun dengan apapun penyampaian kita dengan penuh kekurangan. Oke. Yang pertama langsung. Oke. Kau subscribe ora iki? Oh iya. Jangan lupa yang belum subscribe langsung saja di subscribe dan juga di like, share sebanyak-banyaknya agar video ini lebih bermanfaat dan bisa menghibur panjenengan semuanya di saat sepi, menyendiri dan juga bisa ditonton rame-rame, nobar, layar tancap. Oleh toh? Oleh. Langsung saja ada harga langsung. Harga 12,5 juta kawin karo Mego Mendung di tanggal 19 bulannya 4 2025. Berarti kalau sekarang tanggal 26 besok tanggal 27 kan minggu. Berarti sekitar 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 8 hari kawin. 8 hari. 8 hari kawin. Berarti sudah bisa di konten atau sudah bisa dipasarkan. Karena ikut program, nanti programnya apa kita jelaskan lewat entek ya. Langsung saja kaya ngopo to rega 12,5 kuwi, kaya ngopo to wedhuse langsung saja di depan kita ini. Set. Ini harga 12,5 juta, laktasi 2, manak pindu. Warna plus, kuping sudah melipat mengarah ke depan dan sungune favorit neng ora didandani. Iki kena diarani sungu favorit, tipis pipih, ujungnya kan ngene ngono. Cuman iki lek ditoto diketok seret luweh mening neh. Tapi ini alami ya toh? Karena ini untuk mesin pencetak, karena induk iki kerjane berproduksi ya toh, karena karirnya dia tidak berkarir. Tujuannya kita kawinkan dengan Mego Mendung supaya mendapatkan hasil yang lebih baik dari bapake karo mboke. Nah, wujudnya seperti ini, kepalanya sedang, warna plus, kupingnya melipat. Seperti ini wujudnya. Wah, jerone kaya ngopo? Jadi jeronya seperti ini, mburi resik, pancal kabeh, deker. Nah ini deker, pancal kabeh. Enek titik lemahe. Apa kuwi? Susune 4. Mungkin nilai plus bagi yang para pemerah. Karena susunya papat podo. Iya toh? Papat podo, tapi ini hanya kemareman. Ini hanya kemareman. Ya toh? Tapi kalau di kontes ini bisa mengurangi nilai. Tidak bisa mengurangi nilai. Kalau ada kambing yang speknya podo, dia pasti di nomor 2 kan. Karena favoritnya kalau jenenge lomba kan dipilih yang terbaik. Ya toh, ini susunya papat tapi produksi kabeh. Produksi kabeh ya. Kabeh podo ke lo gedine. Nah, warnanya bagus, kambing ini sehat, tidak sakit, tidak cacat dan tidak cacat permanen. Rewosnya ya utuh. Tuh rewosnya. Nah, rewosnya juga utuh, kanan, kiri. Ini. Intinya sudah siap dikembangkan di tempat panjenengan semuanya. Dengan spek seperti ini lotrenya kita. Karena arahnya ya wis penak, kupingnya ya wis lemes, ceblok, ya toh. Kepalanya sedang, ada cantilnya sedikit. Nah, harga 12,5 juta tentunya kalau dibandingkan program yang kita berikan, dia ini
seperti ora tuku. Iki ya. Iya, nanti kita jelaskan. Nyapa kok ora tuku? Nanti kita jelaskan. Podoro diwehne gratis. Nah, ini kawinnya sekitar berapa hari? 8 hari? 8 hari. Nah, masa siklus. Nah, nanti lera jadi piye Pak Cek ya dikawinnya sampai jadi. Kita fasilitasi pejantan-pejantan yang ada di kandang bakoh, tentunya pejantan yang sudah prestasi atau jawara. Oke, geser ya. Geser. Ini jelas kondisinya sehat, tidak sakit, tidak cacat, dan siap dikembangkan di daerah panjenengan semuanya menuju Barongan Cup nantinya. 12,5 juta ini tanggalnya. Kawinnya sama ini Nego Mendung. Kita geser dengan harga yang selanjutnya. Harga selanjutnya piro? Masih di harga 12,5 juta, kawin songo-songo. Lagi maskotmu iki. Karena songo-songo payu harus dites dulu. Songawen gak. Aku lek marai lek jerai tembung kurang yakin. Harus kita praktekkan ketika nanti kita simpan di peternak yang gunanya nanti untuk ngene. Ya toh. Yo ben guna yo iso ngene tenan ora mek kaya sing duwe. Jadi tanggal 2 bulan 4 2025. Berarti kalau hari ini video ini dibuat tanggal 26 jimuk papat piro? Jimuk loro. Isik 22. Nah, berarti masa siklus sudah lolos di siklus pertama. Nah, wujudnya kayak apa? Laktasi 2. Regane 12,5, kawin dengan songo-songo, anak barongan. Set. Wedhuse. Nah, susune rata, wis kempes. Ya. Nah, warna juga dominan, kepala hitam, awake putih resik, kepalanya seperti ini. Tara ora? Apa meneh kok kene ndah nilek benah. Yo, iki biar jelas nanti kenyadilannya. Kupinge lho. Kandel pomo video ini bisa diraba. Iso melu ngrasakne. Plek pangkale, sungune ya bagus. Nah, kenyadilannya seperti ini, bisa dilihat. Nah, pangkal telinga bagus, ngiwonengen utuh. Ya toh? Nah, perpaduan 2 warna yang membentuk keserasian karena awake putih. Seret. Seperti ini. Matanya ya wis sitip. Ini hanya memprediksi yang kita kawinkan dengan songo-songo, harapannya anakannya nanti lebih baik dari induk dan bapaknya. Karena induknya ya wis pilihan. Orang mungkin mlebokne ning kandang wis syukur mlebu, syukur oleh dagangan, tentunya juga melalui pemikiran. Tapi ini pun juga, kita tidak berani menjamin anaknya mesti apik. Hanya saja kita berusaha dari feeling yang kita belajari selama dolanan wedhus. Biasanya sing ngene-ngene iki ngetokne iso metu. Neng kuwi iki kan ini hanya usaha. Hasilnya penentu tetap nah, kuwi. Bahane ngene iki, kambingnya tidak sakit, tidak cacat, dan jumbo, laktasi 2 dengan harga 12,5 juta, sudah dikawin dengan songo-songo anak barongan. Set. Nah, kambingnya sehat, tidak sakit, tidak cacat, dan juga tidak cacat permainan. Bila ada yang minat nanti bisa dipastikan kambing ini begitu dikirim benar-benar sehat. Oke? Geser lagi karena ini tugasnya si oke sak mono mbane iki muga-muga rampung satu konten. Oke? Kita geser dari harga yang 12,5 juta, kawin songo-songo tanggal 2 bulan 4 2025. Kita geser dengan harga yang kacek 2 juta. 10,5 kawin barongan meh mana secara kasat mata dan secara tampilan fisik. Rezekine jenenge meh ambrol. Kaya ngopo carane niteni meh ambrol. Nah, ini Doro belum pernah laktasi baru ini. Enak niteni nih. Ketika ambing itu turun jelas cara niteni wedhus secara fisik. Tapi jerone apa aku ya gak wani jamin. Nah, kita hanya membaca tanggal kawin dari bentuk fisik. Kok jamin iki lho ning jero iki mesti meteng, kita nggak berani. Karena secara kemampuan kita melihat tembus pandang ning jero ning meteng kuwi gak iso. Tapi kita mempunyai skill pengalaman bahwa secara fisiknya bisa terlihat meteng. Tapi kita tidak berani menjamin iki meteng. Tapi kita memfasilitasi jika tidak meteng dikawinkan ke sini tidak ada biayanya sampai meteng. Kayak apa? Regane 10,5 meh ambrol rezekine. Kaya ngene iki lho dagangane. Celorot. Nah, iki
kuping dawa, bentuk lekukan nih pipih, sungune wis didandani, ya toh. Matanya juga sipit. Nah, kepalanya juga belengkuk sedang. Kok nyadil banget ya urung, lincip ya ora, tapi sedep di sawang. Ya toh? Oke. Iki sudah terlihat ngiwonengen padha kupinge. Lah, sing penting pangkal ini rapet orang ini. Gue iber lah ini. Iber. Nah, ini ya toh, seret doro ada titik lemahnya. Kenapa? Das kupingnya penak, kuwi kok regane 10,5. Biasanya kena 15 juta lho ngene kuwi, wis sing wis hafal. Susune telu. Biasanya nggih wadan-wadanan. Tapi ini kan kita menjelaskan breeding bukan ke arah kontes. Ya. Yang mencetak supaya nanti hasilnya syukur-syukur luwih apik kok babone dan syukur-syukur iso kontes. Nah, bene babone 3 mesin. Susune iki. Nah, wis mlorot sak mono gedine wi. Wah, iki bulan ngarep, ya toh? Tanggal pertengahan lek no cok-cok tanggale kuwi ambrol rezekine. Iki ya. Oh, bahannya seperti ini. Doro. Oh, iki saya entot iki. Yang ini iki. Oh. Ini harganya 10,5. Nah, toh? Secara kasat mata fisik iki bulan ngarep tanggal pertengahan toh. Manake lek ndelok tanggale kuwi. Tapi kita tidak menjamin iki mesti manakne tanggal kuwi lho ya. Kita lihat secara fisik dan tanggal kawinnya itu manak ning bulan pertengahan di bulan depan ini. Nah, lho. Iya. Lah iki memang tanggal pira? 17. 17. Sesuk para ya wis patang sasi bak. Iya, patang sasi. Biasane selawe di patang 5 sasi kurang 20 di patang sasi 20 dino yang patang sasi selawe dino manak kan. Berarti bulan depan. Nah, bahannya seperti ini. Yo. Nah, iki lek mana padha karo tuku siji, mana tuku siji oleh 3 lek iki anake loro. Amin. Lek iki anake 3 tuku siji oleh 4. Nah. Nah, tapi sing dijaluk kan ngono kuwi. Perkara lek ngei balik nah sing ning gawe. Geser ya. 10,5 secara tampilan fisik garek manake. Penentunya tetap yang di atas sing kuwasa sing duwe sembarange. Kita hanya berusaha dan kita usahane diteng carane meteng piye ya lanang karo wedok amprih metenge piye ya dikawekne lek wis wayahe lek wis dikawekne carane meteng ya minggu proses metenge berarti ini nanti betul-betul meteng ketika lek wis manak ya lek wis lahir berarti dengi meteng carane tene ya toh nggih tanggal kawinnya 27 bulan 12 kawin dengan barongan. Geser lagi di harga 10,5 ke harga yang 10 juta malah sak ngisore. Ya dah? Oke. Kawin karo barongan tanggal 4 bulan loro 2000 selawe. 2000 selawe. Berarti tanggal 4 bulan telu, tanggal 4 bulan 4. Rong sasi setengahan. Wis rong sasi lah penake ngonae. Kaya ngapa to barange iki? Kuping samene dawane juga sama masih doro akan lebih abdul kalau kita masuk ke dalam dan kita raba. Nah, udah. Kita deloki seperti ini. Ya, ini kupingnya. Dia punya telinga, punya kepala, punya 2 mata dan bolongan hidung 2, punya 1 mulut 2 tanduk. Warnanya melingkar di pangkal leher. Burine putih resik. Ya, tarebasnya nyeprok. Dan ini sudah kita kawinkan 2 bulan. Kita belum bisa melihat positifnya atau metengorane. Hanya saja ini hanya saja ini wow, lah kayak lho di sakmono gedine. Oh, ya kan. Nah, ya muga-muga hanya itu melihat secara kasat mata loh ya. Nah, tapi kita tidak berani menjamin ini mesti dadi. Tapi kita memfasilitasi kambing ini kudu sampai meteng sampai dadi. Dengan menyediakan pejantan. Nah, rego 10 juta, doro speknya seperti ini. Kalau nggak salah ini, poel, baru poel, tas poel tok sepasang. 10 juta, podo karo diwehi. Sehat, tidak sakit, tidak cacat, dan tidak cacat permanen, siap dikembangkan dan dibreedingkan di tempat panjenengan semuanya. Geser lagi di sebelahnya. Harga 10 juta kawin barongan tanggal 4 bulan loro. Kita geser ke berikutnya. Oh, ini sudah payu. Oh, payu. Ya, diglentek tinggal kirim.
Nah, yang sudah payu daripada nanti sak jam ra kemput dicik ruwono. Geser lagi ke sini ya. Oke. Ini ke Situ Bondo. Situ Bondo. Oh, sing ini nih. Oh, alah. Guse. Guse. Sing rombongan wong sak pirang-pirang. Oh, kayak gini. Iki. Gue tak Alhamdulillah. dudoin neh. Geser neh ya. Oke. Harga 12 juta. Kawin dengan unlimited edition. Ini apa kok limited edition? Gendon. Oh, gendon. Uji coba gendonmu karena disir uang dan untuk modalmu mengembangkan kandang adijayamu Ya, butuh modal. ya, Gendon harus dilepas. ya. Lek dilepas, aku ndak percaya mau omongin tok lek gendon yang mahmu ngawin. Lek urung roh aku ngawinne dhewe. Ya. Dan sudah kita buktikan, kita unggah lewat dunia sosmed TikTok. Masalahnya di YouTube perkawinan ndak boleh. Ndak Seneni boleh. aku kok. Seneni. Jadi kudu dijajal sik baru diseleh biar di sana nanti betul-betul berkembang. Contohnya ini di Derenyeng sama Gendon di tanggal 19 bulan 3 2025. Ya toh? Ya. 19 bulan 3 2005. Berarti iki tanggal 19 bulan 4 sesasi. Ya. Tanggal 19 bulan 5 rong sasi. Lelek saiki tanggal 17 berarti iki karo tengah sasi kurang titik. Ya. Kaya ngopo barange lebih abdul kita masuk ke dalam. Karo tengahan sasi. Berarti sesasi 10 dino. Iki ya. Oke. Sekitar sesasi 10 dino. Bahannya seperti ini. Nah, mungkin buri buntutnya nyepor tapi rodok noleh. Tapi keistimewaan kambing ini adalah ombone kuping di wah, ya. delok to sakmene dawane. Sakmene lho. Dawane. Kita padukan dengan gendon anak Asjasmoro. Ya toh, babone anak barongan. Lah iki engko lek metu putune barongan. Putune barongan. Lek iki engko lair. toh, Ya. karena kan gendon Loh, buyut toh? buyut ya, gendon putune barongan ya. Babone gendon anak barongan. Dikawin karo Anjasmoro kuwi anak Asmoro. Nah, kerandah darah biru kabeh. Ya. Iki lho kupinge delon sakmene dawane. Emblak. Kupinge wedhus telu dipek dhewe. Lho sakmene lho. Wah, sak lengen ya. Lho delok ento iki lho. Regane pira mengke? Piro ki Pak? 12 juta. 12 juta. Padha karo diwehi iki. Diwehne. Nyapa kok padha karo diwehne secara gratis? Yang jelas kita baca dulu nanti kita terangkan di ujung konten ini. Siap. Speknya ini, kambing ini sehat, siap dikembangkan, tidak sakit dan juga tidak cacat permanen. Bisa terlihat dari video tampilannya juga sehat. Nanti ketika ada peminat dan dikirim harus kita pastikan betul-betul kambing ini sehat. Ya. Nah, regane 12 juta wis dikawin karo gendon. Kupingnya dawa, sungune yo tipis dan dua warna yang melingkar di leher. Nah, yo geser neh. Oke. Rego 12 juta kawinan gendon kita geser ke sebelahnya. Kawinan sapa kuwi engko nanti kita baca. Kawin gendon rego 12 juta tanggal 19 bulan 3 2025. Oke. Geser ke berikutnya di harga 10 juta. Kawin karo sapa kuwi? Barongan. Tanggal berapa? Tanggal 19. 19. Bulan 3 2025. 25. Berarti tanggalnya sama, beda pejantan. Oh, beda pecahan ya. Wong bendino ngawin no, lanang telu kuwi lek wong ngerak nek diomongi ya tak pindho. Tapi mesti tak omongi, Pak iki wis kangge. Ya. Sing urung kangge sing di iki karo iki. Dan ini tanggalnya padha, ya toh? Ya. Tanggalnya padha, bulannya padha tapi beda pejantane. Nah, ini semua kan masuk ning TikTok. Lek TikTok kan wedhus ngene barang malah Aman. penontonnya apik akeh sing ndelok ibu-ibu kuwi. Iya. Tapi lek ning YouTube Langsung. kuwi kena diganden ndasku dipetili kayak karo kau gele ndak oleh langsung diabang. Aku wis kaya kapok. Wis kapok. Wah, kapok awadi aku. Regane 10 juta kawin barongan kaya ngopo barange. Yo. Lebih detail kita masuk ke dalam. Laktasi 1, susune tak jelasnya engko. Nah, wedhus ini srit. Ya toh? Kaya-kaya kurangnya mek ndase, tapi membentuk kenyadilan dagune rada penak iki. Iya. Lah iya toh? Pangkale kuping penak, rapi. Sungune wis apik. Nah iki seperti ini.
Tapi ada titik lemahnya. Apa kuwi? Kesalahan mungkin perawat dulu ya nggak nyalahne sih, cuman ini mungkin kan nyapo atau gunane dipisah jemblene. Nah, biar tidak terjadi seperti ini. Susune dawa sisih seperti ini. Nah, ini biasanya kan ora dipisah, diwarne diserang salah siji, tapi itu keluar semua. Metu kabeh. Metu kabeh. Itu diperah setiap harinya. Speknya seperti ini, bodine dawa, kuping yo penak, ndase terlalu nyadil ndak ning tipis. Pipih. Biasane ndas model tipis-tipis ngono kuwi aku omong bolak-balik dan nyatane kaya awakmu ket lekas rene sampai iki kan ya wis roh nyatane. Iya. Tapi aku kan yo ora wani iki ora mesti. Tapi sing wis terjadi awakmu dhewe kan yo wis tau nyatane. Bodinya dawa, ya toh? Dhuwur, ndase tuwipis silet, kaya duitmu. Kaya duite sing ngomong barang. Makanya dodolan ya ora kandel ben rada enek grenjele. Tapi tujuan kita memang untuk memperbanyak sedulur lewat media kambing. Sing mau ora kenal ben kenal. Tapi ya bukan munafik lagi, ya kita nyambut gawe. Iya. Nah, kita mempergunakan jantan yang sudah kita konteskan juara biar lebih berkembang di tempat wong-wong ben roto. Kurang kondang lek urung iso menyebar kontindi. Nah. Lah masuk kondang dipek dhewe. Slogane Bantik Cilik sing duwe apik ben roto. Geser lagi harga 10 juta, kawin tanggal 19 bulan 3 2030. Boleh. Kleru 2025. Dengan harga 10 juta Anda podo karo ndak tuku neh iki engko tak jelasne gratis ini. Gratis. Butuhe pokoknya aku memperbanyak anak turun barongan yang kita upokoro menjadi recording, ada recordingnya. Sing kowe tak genahne. Geser. Nah iki perah. Iki perah ya. Perah enggak usah di-review karena ini bukan dagangan, ini temanya dagangan. Ini perah susune oke. Iki nyetut gaco-gacone papo karo Bantik Cilik. Geser. Geser lagi. Untuk yang sini kok kene. Untuk yang sini iki nek emake. Pakpo. Karena harus duwe ngengean. Nah, pengen ro ngengeane engko ndarani sing apik gak didol. Malah luweh ngisore spek. Cuman kerandae genah. Nah, kerandae gunah. Bang oleh tak ngenge sing apik-apik ndarani engko sing elek-elek sing tak dol. Lah yo. Lek ora percaya ya iki spek-speknya seperti ini bahan perah. Iki nek emake enggak wani demok belas. Cuman ini kerandanya Mbah Temon. Iki kerandanya juga Mbah Temon ki nek emake. Nah, iki nek Paimin wis dikawekne, iki Pak Po. Iki Pak Po. Iki nek Bantik Cilik. Iki nek Bantik Cilik. Terus iki babone Buyut. Iki babone Buyut. Iki babone Buyut. Terus iki babone sapa kae? Payu pokoke rong dilomba Payu. Terus iki tiwuke Pak Po. Oh, iki tiwuk. Malah pilih ngalah kita kandangkan yang paling ujung sini. Ya jalan suten kok kono. Engko dikira engko sepeh sing dingue diduelehne sing anu ngono. Didelehkan ke sini satu kata ini. Ya toh? Dan ini sama sekali aku gak wani ngrego karena apa? Iki tinggi gandolane. Dan roh dhewe to barange. Ya. Api-api sing didol kan? Nah, cuma kita hanya ngingu getih. Apa? Keranda. Ngono kuwi. Geser? Geser. Jelas to iki? Oke. Ku ndarane aku, lha sing kuwi kok ora di-review. Yo tukunen to ora apa-apa lha iki le. Ning kita yo aja telah sing ngene iki wong. Dia hanya mengandalkan Ruli secara spek. Apa? Fisiknya mesti awakmu kurang marem. Ngono kuwi. Kene mek gur nyilang-nyilang ngono, ya sapa ngerti dadi apik kita bisa buat konten edukasi. Tapi lek gene wong engko mentale sing rong kuat tas tuku didelok lah kaya ngene. Ya aku. Akhire ndarane tuku luri. Dadi ya gen ning kene ngono. Bukane gak les dituk oleh cuman lek iso lah speknya kurang. Wis akeh pilihane. Geser. Oke. Lanjut ke anak barongan ragane 12,5. Lah iki kawine dingi kok ora ditanggal iki. Iki kawin dengi. Oh, lali iki. Karo Mega Mendung padha anak barongane. Jane nggopen lho mengke karo ngeceki ngene iki. Ini kawin kemarin. Iya. Pas kemarin di kawinnya di TikTok ada. Dan di YouTube gak wani. Speknya kayak ngopo? Harga 12,5 anak barongan.
kita kawinkan dengan Megamendung. Megamendung. Podo anak barongane, speknya kaya ngopo? Iki lho dagangane celorot. Nah, iki dagangane. Ndase piye wi lek cara kupinge, cara kurupane ora petak kaya ngopo, Di? Wah, ya. Mripate tamatno. Buntute piye? Wah, Aluse awak piye? jan klemis ya ngene. Yo mek rupane biasane lek petak ngono iki kesempatane wong tuku ngenyang. Ya. Alah petak. Wingko jane yo sir, mek gur nggih dalan ngenyang asline. Ya. Makanya kita dengan harga 12,5 juta kita kawinkan dengan podo-podo anak barongane. Speknya seperti ini. Ditikel apa piye? Oke. Nah, kita cekel kupingnya dulu anda. Ombo, lemes, ya toh? Ombo, lemes, dawa. Dan cadulane. Dan turah-turah. Iki lek pomo. Plus apa ora ya jan nyadil banget. Jan medeni iki. Nah, mburi kaya ngono kuwi. Ter. Nah, kae. Game laku dhewe buntute ben ngadeg, lek wedi minggu. Nah, kuwi. Pemburi ya jal genten. Rewase kaya ngapa bendro? Wah, jan. Lara apa ora? Ndak umum. Rego 12,5 juta kleru ora lek kok regani? Ora. Barani. Butuhe golek dulur. Ya, kuwi. Heeh, yo golek rezeki barang. Oh. Sing nuku ingko yo ben oleh rezeki. Amin. Geser? Geser? Kawin diingi berarti 1 hari. 1 hari. Satu. Wah, gebras. Pak lho pe dhewe rezeki ya. Dhewe rezeki ayo. Kowe arep ngejar rezeki aku, berarti mengko arep payu. Amin. Heeh. Jumene gebras duyuhe bolak-balik. Ya, ya kuwi lho. Rezekine ning kono. Geser iki mergo 12,5. Geser ke harga berapa itu? Ke harga 15 juta kawin pitulah. Enek tanggalnya loro kita ya. Loro. Tanggal 23 bulan 12 ka 2024 karo tanggal 20 bulan 3. Nah, iki berarti ketoke sing iki gak dadi terus kawinane iki. Iya. Toh? Lek bulan 12 berarti tanggal 23 bulan 1, 23 bulan 2, 23 bulan 4. Iki wayahe kan wis patang sasi. Iya. Patang sasi 3 dino. 3 dino. Oh, berarti ketoke sing iki kawin sing keri iki. Tapi mbok kita lihat secara fisiknya. Soalnya lek wis patang sasi kan wis koyok ke mau. Tanda-tandanya kita lihat masuk ke dalam seperti apa. Oke. Rego 15 juta. Yo. Wah, koyok jaran. Dhuwur buntut der. Buntutnya delon to, sakmono gedine ya. Wah. Oh. Jaran. Ya, buntutnya piye? Der. Jan wedhuse gedhe koyo jaran. Kuping sak emblak. Nggih. Lon. Wah. Lho. Nglenyer tuwipis. Bentuk ndase ya sedeng. Ya. Nek kupinge ombo dawa iki. Cara video kuwi kena didemok, diraba. Klenyer kandel, pangkale tipis, ya toh? Gek mburi kaya ngono kae. Wah, jan der. Calon susune lek doro susune kaya ngono iki calone kepiye kuwi? Wah. Ya umum iki. Body center rangkanya bagus, sikile dawa, sodangane garing. Ya loh. Klawer dengan harga 15 juta sungne yo tipis, nggih kupinge delok to. Jan tipis pipih lho. Lah, ngantek malik ra iso balik. Lah, iya. Ya, kakak dawa. Wah. Yan. Iki lek di video ra ketara iso mlendung di. Delok to pangorane. Ayo aku bilang ketara. Ki gembel. Heeh. Kawin karo sapa mengke? 17. Karo 17. Harganya 15 juta. Kawin tanggal selawe bulan 3 ya. Berarti selawe bulan 4 sesasi unjul sedino. Nah, mburi kaya ngapa kuwi syutingan? Wah, jan. Buntut sak lengen. Kan. Nah, kambingnya sehat ora menurutmu? Sehat. Waras wiris, warak. Waras wiris. Nah. Oke, kita geser harga 15 juta kita tinggalkan ke geser yang berikutnya. Oke. Waras wiris, warak. Geser lagi, harga 15 juta kita tinggalkan. Kita geser ke harga 12 juta setengah. Kawin dengan songo-songo. Tanggal 23 bulan 3 2025. Kawin karo songo-songo nah. Ya toh, ping songo-songo piro? Oke rumah aku di. Oke. Karena dites yo kuwi mengke. Aku lemeng mau omongi iki wis ngawin Pak Jack wis metu anake. Aku yo meo, tapi aku yo butuh bukti. Iya. Bukti tak kawine dhewe untuk cerita ke pembeline biasanya ngawinne ngene lho. Iya. Ngono.
Termasuk Oke. rego 12,5. Kawinnya karo songo-songo sama anak barongan. Anak barongan tau songo-songo. Anak Di tanggal barongan. 23 bulan 3 2025. Berarti sesasi punjul telung dino. Wah sing iki mangke anu, Ding. Tanggal 25 bulan 3. Sing iki tanggal 23 bulan 3. Berarti iki sing kurang telu. Sesasi punjul telung dino, sing iki sesasi punjul sedino, Ding ya. Yo didelok barangnya kaya ngopo. Iki lho. 12,5. Anda bisa semua. Sudah bisa memiliki kambing kuping kompleh-kompleh. Hop. Ya, ya kupingnya delokan sak mono dawane. Yo. Bah, rasane di. Ajarku mah tak lengeni ngene kaya lho. Heeh. Delokan to. Wah. Hah? Jan. Kompleh. Lho, wi. Ye. Wah. Masuk. 12,5 kawine sesasi punjul telung dino, sungune deloken. Mripate deloken, wedhuse kesedayange. Wedi. Wah, mburi deloken. Rewase. Wah, kaya ngene iki. Bodine awak deloken. Wah, bodine long sasis. Sikile kenceng-kenceng apa ora, nukluk apa ora. Susune deloken enek apa ora. Wah, susune enek. Berarti enek pendile? Berarti bener-bener iki wedok ya. Wedok. Iki kupinge bisa dilihat. Nah, sak menit dawane iki. Rego 12,5, kiwa tengen ya metu kupinge, biasa kok madhep rene. Benderane mek sih wah rosane ra umum. Wah, kok rezekine rosa iki berarti. Ndase delon. Ye. Yo. 12,5 padha karo diwehi weh. Gratis ki yo. Jan modal diwehi. Speknya sehat ya, weruh dhewe wonge kakualan. Wonge kakualan. Kawinnya tanggal 23 bulan 3 2025. Berarti 1 bulan lebih 3 hari ya. 3 hari. Sama songo-songo. Oke, kita geser ke harga berikutnya. Tak lirik mlebu kene meng ning kono pendile kok wis mlorot. Endi? Ya engko sik ta. Ya, kira calon iki ngobrol. Engko sik ta. Harga 12,5 juta kawin barongan tanggal 21 bulan loro 2020. Ini kawin yang terakhir. Dan ini pindahan dari Sing Suson. Pindahan dari Sing Suson. Iki lek gak kleru selisih 2 hari sama sing kono meng dhisik iki malahan. Dhisik iki. Kawine yo. Soale iki dulu kamarnya di sana. Dan kemarin apa? Isu mang po anu, dilih sini sama Pak Po. Dipindah. Dan tanggalnya yang satu ada di sana. Sing Suson mau lho, Abang. Ya. Wi kacek selisih sekitar 2 hari. 2 hari kemudian. Nah, dhisik iki karo sing 10,5 arep anak mau. Iya. Terus iki kawinnya tanggal iki. Lah wingi sing dadi sing ndi kita delok secara fisiknya. Oke. Toh. Neng nggih bulan 12 kemeng kan tanggal piro? 17 ya. Berarti iki tanggal selawe. Selawe bulan 12. Bulan 12. Toh. Selawe bulan 1. Selawe bulan loro, selawe bulan telu, selawe bulan papat. Pas patang sasi. Lah lek dadine kawinan sing iki, delok niki, tanggal loro. Berarti 21 bulan telu, 21 bulan papat. Ya. Ya toh? Ya. Punjule lek iki meng tanggal 26 berarti rong sasi punjul 5 dino. Rong sasi punjul 5 dino. Lah ya iki didelok ae nyatane, dadi sing dhisik apa sing keri. Nah, karena kan ya wedhus gak mesti. Gak mesti iki. Nah, didelok wujude buntute kaya ngono kuwi. Candi ngono ya. Tok tang kae. Kupinge diwaca sik, susune keri ae nggo. Mare ya wis sak ngono. Nah, rapet kupinge sret membentuk urat-urat di bagian mulut. Sungune ya wis tipis melingkar di pangkal leher untuk warnanya dan mempunyai deker sisian. Kalau sepatunya lengkap. Dekere mek kurang sing kene tok, warnanya lengkap. Ayunan bulu ekor sama rewos ini tembus. Coba dari belakang, boleh ndahne luwih pantes. Lho, piye? Jan. Nah, saiki ndelok pentile, wetenge kan ngene iki. Lah, pentile saiki didelok kaya ngopo, sepiro. Ya berarti kira-kira kan iki sekitar patang sasi nih. Lek rong sasi kan ya ndak segede kuwi to. Mestine lho ya.
Tapi kan sementing kawin ini kita tanggali. Biar nanti terpantau bila nanti dia ada reaksi ketika mau babaran. Nah, oke. Kupingnya penak, kepalanya bisa noleh. Lah, iki kon noleh pinter kok. Ya wis madhep rono, Nduk, genten mang kupingnya sing sisih duwe kuping ora. Nggih. Loh. Rapet, ndase kaya ngono kuwi. Dan. Ha to? Rego 12,5 kleru ora lek regane? Ndak kleru iki. Apa ndak kleru iki? Ndak. Heh? Ndak. Kaya per 15 iki. Iki sing 15 ding, heeh. Kayae. 15. Endo, tapi bene niate golek dulur. Ngono ya. Syukur bagi oleh rezeki. Geser lagi, mesakne meteng tuwek. Yo. Iki ndak menjanjikan kita meteng loh ya. Tapi secara tampilan fisik ngono kuwi gunah. Kayak ini Doro kan yo kita hanya membaca dari segi perilaku. Oh, lek wis ngono kuwi mendah to? Ya. Oh, tapi kembali lagi rezeki sing dhuwur, tapi secara fisiknya wis jelas-jelas. Tanpa di USG lek ngono kuwi jelas, tapi penentunya tetap dhuwur. Ya. Bisa terjadi apapun ketika sing dhuwur kuwi berhak. Ya. Oke, geser ya. Geser. 12,5 kawin karo Iki karo Barongan. tanggalnya Tanggal 21 bulan 2 2025. Wis sing terakhir. Sing pertama berarti lek karo ngomong tanggal 17 tanggal selawe bulan 12. Bulan 12 2024. Patang sasi punjul 1 hari. 1 hari ya. Ya no. Kan iki mong tanggal 26. Lelek Ya, patang sasi sedino. Bisa diperkirakan sekitar selawean dino neh. Owek. Rezekine ambrol. Sing jelas sebagai apa? Nyugih. Geser lagi di harga 15 juta kawin Barongan tanggal 18 bulan 12 2024 dan tanggal 10 bulan 1 2025. Berarti ini kawinnya pindu. Iki padha ae kasuse kambi iki. Iki lek ning tanggal 18 tanggal 18 bulan 12 tentunya ini kan sudah 4 bulan lebih 1 minggu. Ya. Kena wong ngomong. Dari minggu didelok reaksi nih, lek neng bulan 1 tanggal 10, ya sekitar 3 bulan setengah. 3 bulan setengah. Oh, kaya ngapa wujude? Ayo didelok wujude ae ben penak. Ki. Wedhuse kaya ngene iki, ndase deloken. Wah. Piye? Kaya ngene iki ya. Kaya kudu tak emplok-emplok ae ndase. Ndase. Doro, kambing ini Doro baru poel 1 pasang. Iki. Yo, genti ngalor tak parane rono. Yo. Set didelok pentilane. Wah, 3 sasi setengah. Iki. Lek 4 sasi koyone gak mungkin semono. Gak mungkin. Kuwi kira-kira lek 3 sasi setengah mungkin ndak? Mungkin gitu. Mungkin ya, sekitar kuwi kan. Ya. Oke, berarti yo mbuh ning dadine ning tanggal ndi yang jelas pendile ngono kuwi lek perkira aku iku 3 sasian setengah di. Soalnya karo kuwi mengkan imbang to karo kuwi. Lek 4 sasi mestine kan wis koyo kayak mau. Koyo dhuwure kuwi kan. Soalnya dhisik iki lek tanggal 18. Nah, buntute deloken. Wah, jan. Bodine ya deloken warnae, kaki-kakine. Wah, jan long sasi iki. Rega 15 juta kleru apa bener lek ku ngregani? Ndak kleru iki. 15. Kupinge kaya ngene iki. Iki kupinge. Kepalane ya deloken. Lho. Wah, mentolo ngeplok iki. Kita geser karena secara kasat mata iki ya kaya kuwi mang kan 3 sasi setengah ya angkrem rodok tuwek. Rega 15 juta. Kambing ini sehat. Tidak sakit, tidak cacat dan juga tidak cacat permanen dan siap dikembangkan di daerah panjenengan semuanya dengan spek breeding seni mengarah ke kontes. Jadi anak-anak sangat berpeluang sekali untuk anak-anak ke kontes. Tapi kita tidak menjamin atau tidak bisa memastikan anaknya mesti kontes. Tapi dengan upaya bahan seperti ini kita padukan dengan pejantan randah kami yang sudah kita teskan melalui kontes juara. Yo harapannya, ya toh, jarene buah tidak jatuh. Buah jatuh tidak akan jauh dari pohonnya ketika tidak digawa kalong iber. Lah. Geser lagi kita tinggalkan harga 15 juta kawin dengan Barongan. 2 kali kawinnya nanti kita cermati, kita lihat kayaknya jadi karo sing bulan 1, tapi itu pun yo urung mesti. Wis muga-muga sing penting kok mana rezekine ambrol ning kene sing tuku.
dan bisa kita dapat dulur baru. Oke. Ya toh? Iya. Wong lek dulur oke jare ora bakal luwe. Lah, Geser lagi di harga berikutnya regane piro kuwi? iki regane 12,5 juta. Heeh, kawin tanggal piro? Barongan. Kawine loro iki, Pak Cek. Hah? Loro neh. Loro nah iki. Tanggal piro? Sing pertama tanggal 12 bulan 1 2020. Hah? Sing keloro tanggal 15 bulan 3 2020. Didelok. Oke. Tanggal 3, tanggal 15 bulan 3. Berarti sesasi setengah. Urung enek, sesasi muncul seminggu. Ya. 10 dino. Tanggal 15 kok. Heeh. Wah. Lek sing iki patang sasi padha karo wimeng. Geser. Oke. Delok wujude, lek patang sasi pendile ngono-ngono kuwi mau, wis ketara. Nah, iki patang sasi iki kaya ngopo? Nah, berarti buntut ning ora ana sing noleh. Wis kaya buntutmu kabeh kuwi. Iya. Biasa seperti ini bisa dilihat. Wah. Jangan. Rada madhep rono, Nduk. Penak. Madhep rono. Iki ndase. Wah, jan tolong ngemplok nah iki. Sungune tipis. Iki rong poel ketoke lho ya, delok se untune kuwi. Poel apa rong kuwi? Urung. Ya utuh to. Utuh sehat. Utuh rong poel. Lek ndelok pentile ketoke lek sing bulan 12 gak dadi. Karena apa? Lek bulan 12 kan patang sasi jelas. Ketara banget. Lah ini pentilnya seperti ini. Set. Aduh. Belum iki. Belum ya. Belum. Berarti kan sekitar sing 1,5 bulan. Nah, kuwi. Bahannya seperti ini. Buntute der. Kok lawaran iki. Ya iso mlaku. Kuwi iso mlaku kuwi. Lho. Mlaku ya pinter. Ndase deloken. Oi, ya oe. Oe ya oe. Srit. Lho, ndase. Ora ora. Tarong genah. Sungune piye? Mripatane piye? Wah, masuk. Wedhus. Mluwen tunga mripate mlorok. Kuwi ya kurang penak disawang. Tapi lekukane kuwi sedeng, tapi lek mripate sudup kaya mripatku ngene iki. Iya to? Nah, kaya iki maksude. Kan ya luwih enak neh iki disawang. Lho, ngene iki. Rega piro ki mengke? 12,5 juta. Kawin karo barongan. Kambingnya sehat, tidak sakit, tidak cacat dan siap dikembangkan di daerah panjenengan. Siap dibreedingkan, ditangkarkan, dibernahkan. Dengan fasilitas yang kami berikan 4 kali kawin gratis dengan kawin pejantan yang sudah kita teskan. Geser lagi. Oke. Harga 12,5 kita geserkan kok kari aku. Ki mengke sepirang jam. Iki 43 jam. Ora apa-apa lanjut yo. Terus jadi cepet nih. Kawin barongan tanggal itu bulan 1 karo tanggal 19 bulan 1. Iki berarti jarak sak siklus kawin neh. Iki ya. Padha bulane beda tanggale. Regane 12,5. Yo. Kaya ngapa wujude kita delok. Deloken dhewe tanpa tak cekel. Wih. Kuping sakmono dawane. Piyo. Kayak buntute deloken to kae. Wah, jan kaya yo kae lho. Ya oe. Nah, ngarep kaya ngono kae. Kupinge. Wah, sakmono dawane. Dengan perpaduan 2 warna. Kalau pendile di wis mentek di. Wah, wis mentek kaya ngono ya. Lah yo. Iki bulan 1 to. Bulan 1. 2, 3, 4, kan 3 bulanan. 3 bulanan. Lah kae. Speknya seperti itu. Klek menurutku ada tanda-tanda tadi wi mentek ya. Tapi ora wani jamin. Tapi kita memfasilitasi sampai tadi. Dengan spek telinga panjang. Tak wacane sik. Dok. Dengan spek telinga panjang yang kita kawinkan dengan sapa kuwi mengken dhuwure. Barongan kawinan karo barongan dengan warna hitam pekat. Harapan kami memperbaiki warna barongan dengan postur minimal kaya barongan dan bulu kepalanya. Ya toh, kita cepaki kuping sing ngene iki. Ya harapan kita ben supayane mujud kaya lek metu lanang kaya barongan ning plus ya luwih gedhi. Kupinge luwih dawa. Makanya kita kawinkan dengan spek seperti ini, muga-muga sesuai karo angen-angen. Karo ndonga, karo usaha. Allah tidak akan merubah suatu kaum ketika kaum itu tidak akan merubah sendiri. Wah, ndonga iki. Bahannya seperti ini. Bodi dawa, doro, warna plus, sepatu deker, ngarep buri, susu ireng, warna kontes, tapi ini speknya breeding seni kontes. Harapannya anakannya bisa keluar kambing kontes. Makanya kita padukan diulak-alik di
breeding di apa? Didu karo iki karo iki karo iki. Harapannya hasil 5 bulan ke depan setelah kawin. Metune kaya ngopo. Kalau sudah lahir penentunya rawatannya seperti apa. Kambing bagus belum tentu bisa berkarir. Betul. Kambing sedeng lek nasibe pas karo rawatane bener akan bisa berkarir. Nah, Berarti kan tidak ana cukup PR-nya ditengene sampai mana. Bar mana lek wis metu piye carane dhewe ngupakorone. Nah. Lek cerita kuwi kingkur lambene ra iso mari. Kira-kira piro? 2,5. Kawin karo sapa? Barongan. Rega kawin karo barongan regane 2,5. 2,5. Geser lagi di harga berikutnya. Harga per piro kuwi? Iki harga 11 juta. 11 juta kawin? 17. Wih lho. 17 kok rego sing 11. Oh ya aturannya mulai 11 ya. Ya. Beh iki cacah ya jan wis. Rego 11. Kawin karo 17 tanggal 12 bulan 3. Ya. 18 bulan 4 sesasi. Lek saiki tanggal 26 berarti sesasi punjul 8 dino. 8 dino. Laktasi 1 regane 11 juta wis langsung kawin karo 17. Lek iki engko dientekne karo 17 terus jan tak wehne bruk iki. Iki. Lah 5 juta ping 4 piro? 5 juta ping 4 20. Lah iki regane piro? 11. Udah tak wehi duit piro? Wah, duit-duit 1 juta. Cik diwehi wedhus. Lah yo. Wah, jan. Iya. Golek ndarane aku iki golek dulur ndarane ngomong tok. Lah yo. Lambene blantik. Ya toh. Ya Lah ngene iki golek dulur apa ora? Sedekah. Aku golek dulur peternake marem, aku yo marem pranakane sing tak maskotnya benah to kok ndi-ndi. Ya. Jenenge blantik cilik piye sing di piye? Sing diapik bene rata. Ya kuwi. Geser delok ya, Yo. bangga promosi ae. Kita delok laktasi satunya seperti apa dagangane iki lho. Yo lah ndekem, yo wis ndekem ora apa-apa sak sirmu. Wah, lambene tuwipis. Iki cacahe len wis apa ora reru ya regane iki janane gendeng lho iki, 11 juta. Lah ndase tuwipis lho delok to. Ya lho, ngadeg kok, Nduk. Ngadeg. Tak deloke, ya wis ra gemadeg ra apa-apa. Wis ngundang tenan, rodok kesit. Ya Allah ndase. Piye? Piye? Wih, tuwipis, rapi, sungune tertata, pentile kuwi normal, rodok dawa sisih titik. Tapi aman, ora sakit, ora piye-piye. Ini wedhus bermasalah susu iki enggak wani ngedol. Aman kabeh itu. Produksi. Nah, saiki didelok rewose kaya ngopo. Ben mlaku karepe dhewe lek dicekel anu ngadeg kok nyajal. Nah, game laku yo. Wah. Oi. Ya OE. Bodinya panjang. OE ya OE. Nah, regane piro nulis? 11 miliar. Kendok saja iki wis kleru opo piye. Lem regane. Lah ya kuwi lho yang ngene iki. Dan Barang ngene iki lho ya Allah. 11 juta kawin 17. Regane kaya ngono kuwi. Barange kaya ngene iki. Wah, delok to. Yo, ya OE. Yo. Rong menit hilang lah iki. Wis bene, kadung kita konten tidak kita edit nanti tak tanpa edit iki kok. Iki engko langsung. Selangsune duwe nomor tong. Yo, sing penting kuwi. Ngono lho. Ngono. Sing apik bene rata. Yo metu. Yo. Metu iki. Nek tak senenane cacah iki to. Kene iki ketoke kok rodok slendro ya. Rodok slendro iki yo. Tapi ya ora lah, ya semoga-moga bermanfaat. Rego 11 juta kawin 17 tanggal 18 bulan 3. Sesasi punjul 8 dino. Oke. Iki anak-anak, ini anak barongan, iki anak Sakira, tas lenjimo urung diupakara. Iki anak Sakira 5 juta, oke, buntut der. Iki Umure menuju 6 bulan. Nah, oke. Tak cekle ya. Oke. Tapi iki engko lek ra mau tutup metu iki. Sik, tutup sik. Iki anak barongan. Sing di Iki, iki. anak barongan. Buntut yang ngono. Iki anak Sakira, wih. Anak Sakira wedok usianya mau 6 bulan. Delok sik, ndase. Nah, wih. Kepalanya Sakira. Roh, ketara. Sik. Nah, iki nyaduki wong iki sik sitok. Ngono kuwi turah-turah. Nah, iki ya. Oke. Bodinya panjang. Buntute yang ngadeg. 5 juta iki. Iki. Oh, dhewe urung kawin lelon buntute. Urung kawin urung apa. Dhewe kok dikawinne piye terusan dadine. Lah iki sing iki anak barongan. Regane 10 juta. Ini ya ngadepne kawin iku umure 7 sasinan. Wah.
Wih, kepalane cara ra petak piye? Jan. Iki regane 10 iki dimarahi babone rodok geng. Iki. Heeh. Babone rodok geng nanti kawine kan karo Mega Mendung to 17 iki. Iki engko ya. Lah iki anak barongan. Masa ngarep ngendu arep apa kawin anake dhewe. Iya. Iki 10 juta kaya lanang lehere gedhi, kupinge boros, ndase kaya ngono kuwi. Kok kosong apa ya? Rodok ditutelek sing ngene iki yo. Ya, wes. 10 juta karo 5 juta luru anak Sakira dan anak barongan. Kita geser lagi ke Harga 15 juta kawin 17. nah, tanggal pira? Tanggal 18 bulan loro 2020. Geser lagi ke sini. Ya. Iki disisihne iki marai adike 17. Sing di. Iki didelikne ning kene iki. Weh, Adik kandunge. Jan. Iki adike gula. Iki. Lah kan 17 racun mas gula terus iki. Weh, Iki adike 17. ya Allah dah saya ngono kuwi. Gusti. Iki dingu. Dituku ya oleh. Tapi regane ganti cilik larang, makane lek ra didol iki larang. Wis saiki dagangane kuwi syutingan kolor kene. Dase kaya ngopo? Rewoke kaya ngopo? Nah, saiki kok kene delon. Wih. Rewose kok ngisor ndedok gen detail kok kene. Komburi, buntute, syutingan sing rata engko terus tak wacane. Rata? Rata. Ndase wis kewenangan, kuping wis ketara, Wes. warna melingkar wis ketara, Wah, jan. pentile wis ngendhok ketara. Wah, lah kuwi lho. Nah, induk laktasi 1. Aku kok kono aku tak rene genten. Yo. Tak jelas nih. Set iki mari oyeng ae sing sitok iki. Induk laktasi 1 spek seperti ini, ya toh? Regane 15 juta. Delon. Yo. Yo, ya laktasi 1. Pentile bagus, kendine wis mulai kendu mendun. Iki. Lho kuwi kaya ngono kuwi. Aku ora mau meteng ya. Sing jelas iki kendine kaya ngono. Lho ro dhewe ora. Lah, kuwi ora. Lagi kena cidek. Tapi aku ora wani jamin lah ya, walaupun itu secara fisik tak terlihat bentuk weteng, bentuk pentil, ya toh. Dan perlakuannya aku rawani iki menjamin meteng, tapi kita bisa memprediksikan kambing ini ada isinya. Tapi aku rawani jamin, tapi kami memfasilitasi kambing ini sampai bunting dengan menyediakan pejantan. Karena lebih tok gak iso meteng. Ya, tanpa dicelep karo sing lanang. Lanang tok ya gak iso merenah. Lek tanpa ada dorongan apa jenenge sing wedok. Allah menciptakan makhluk itu berpasang-pasangan. Nah, pasangan tok gak dicekne ya gak dadi. Gak dadi. Bentuk seperti ini kleru ra 15 juta iki. Wah, ndak kleru nyebeki wong. Allah. Set, warnanya melingkar tepat di hampir di tengah apa? Bodi jan kaporit kae kaya ngene iki. Kaki-kaki mening. Dan. Bodi bagus baboni. Bangkok. Nah. Sehat mendaki? Sehat. Didelok secara body atau fisiknya piye? Sehat, tidak cacat permanen dan juga tidak cacat. Nah, berarti siap dikembangkan ya? Siap. Di daerah panjenengan siapapun yang membeli kambing ini 15 juta lek kleru to molong dikoreksi, tapi kambing ini 15 juta podo karo ratuku. Yo gitu. Dengan fasilitas yang kita berikan. Podo karo jek diwe duit 5.000 karo wedhus. Geser lagi yo. Yo. Metu. Spek PI. Geser lagi, harga 15 juta kawin dengan pitulas, tanggal 18 bulan loro, 2020 kita geser, soalnya kira ora didol berarti kan radianu. Yo, enek wong tuku ora apa-apa, cuman ini tidak kita tawarkan. Karena mana sing pengen yo oleh. Apa-apa pun dari didol. Adi pitulas pas. Makanya kita tidak ki tuakne gedhe sik kuwi dikawene. Sik goleki referensi lanang. Geser lagi di harga piro? Geser lagi di harga 10 juta kawin Mega Mendung. Tanggal 5 bulan 3 2025. Lek kawin Mega Mendung dengan harga 10 juta, kamangka Mega Mendung kuwi kek duduk wedhus kok kene kawine pira? 3,5. 3 juta. Oh, 3 juta. Ya adik pok bathi 500. Ya ora. 3 juta iki lek ping 4 pira? 3 juta ping 4 rolas. Nah, lha iki regane pira? Regane 10 juta. Berarti badhe pira sing tuku? 4 juta. 2.000. Oh iya 2.000. Rolas kok dijimuk 10 kok.
Padha tuku apa diwehi? Wih. Kaya ngapa barange? Kita lihat. Set. Wah. Nah, ngadeg, Dok. Nah, Yo. kambing ini laktasi 1 masa produksi meres. Iki. Jane yo eman iki dituku. Puntile apik apa susune? Kupingnya kaya ngene iki. Nah, harga 10 juta, kuping ngombo. Jan. Srit, kepalane yo kok melentung banget, ndak lincip, ndak ning sedep. Sedap. Tipis. Nah ini. Set. Pentile iki apik iki. Wah, Iki digawe ngedot putri, jarot, yo ta cemple-cemple. iki. Heeh, diperes poena. Makane pomo iki ya sing penting ditawarne. Ya. Soalnya wis kawin. Heeh. Nah, pomo urung iki mbak beneran. Masalah iki nggih nyumbang pundi-pundi susu. Ya ta ngerti to kebutuhan susu kene sedinane? Ndak mau. Ya, iki kaya ngene iki bahannya sehat, tidak sakit, tidak cacat dan juga tidak cacat pemain yo iso mlaku. Wah, Lek rawati buntute ngadeg. Dinteni ning kene sampe ngadege apa piye? ngono ya. Delok enten ono klek ngadeg. Wah, Karena wedi. Lho, ngadeg ora arepe wi. Lah gila-gila. Bodine delon. Bodine long sasis. Nah, do anu manak pisan. Gimana pisan iki? Oh, kupinge srut ombo. Sikile garing dawa-dawa. Kleru ora lek ngono gane 10 juta iki. Ndak kleru lek. Lek kleru metu, yang jelas kan ya awakmu roh. Ku aku omong dhewe, pomong konten ku tak omong tidak sakit, tidak cacat permanen. Renek saksine lah iki awakmu dhewe tak tekoni. Ya. Weh. Oke, harga 10 juta kita geser ke harga berikutnya. Delon rego piro kuwi? 12.500.000. Kacek 2,5 juta. Kawin harus apa? Barongan. Nah, kacek 2,5 juta sing mari kacek apane to Pak Jack? Ayo didelok. Berarti tanggal itu bulan 4 sesasi. Tanggal itu bulan 5 rong sasi. Sedangkan hari ini tanggal 26 bulan 4. Tanggal pitune kurang 11 dino. Berarti rong sasi kurang 11 dino. 12,5 kaya ngopo barange? Delok, iki lho dagangane. Awak dawa. Ndase delok engset. Yo, wijan kaya ndasmu, Di. Yo. Delok ora. Wes, ketara ora kowe? Delon. Oke nek kene pepet kene ketara. Nah, kowe. Ana. Lho. Piye? Piye? 13 juta kuping, rada mundur kene ben ketara. Kuping, tanduk, bentuk mulut bisa terlihat semua. 13,5 juta. Body bisa dilihat. Set. Nah, wah. Ya toh? Iki yo masa produksi. Iki sik meres. Sik meres ya. Sik meres karena kita ambil kae sak anake wis ndang payu. Soale anake apik ndang payu dhisik. Kan biyen diwor kuwi susune. Rodok dawa sisih ukur-ukur. Nah, ini kita treatment ben padha karena biyen diwor babone anake. Nah. Wes, delok secara delokane sehat ora wedhuse? Sehat. Nah, iki wedhusnya seperti ini. Siap dikembangkan, siap diproduksikan, siap untuk mesin cetak kambing geng di tempat panjenengan semuanya. Nah, dengan fasilitas yang kami berikan, lek iki mana berarti cek gratis ping telu. Ping telu. Nah, lek iki engko dijaluk kan mana? Lek iki engko urung berarti cek ping 4 sampai dadi. Cek utuh berarti ya. Nah, regane 13 juta. Kleru apa ora iki? Enggak kleru. Murah apa larang? Murah lah iki ngene iki. Hanya seperti ini. Nyetak sing padha karo iki yo karuan iso. Lah, Luwih apik iso, luwih elek ya iso. Geser keluar harga 13 juta kita tinggalkan ke berikutnya. Tak lirik maksret kita kok anake dhewe. iki Delok sik tulisane ning kono regane piro, kawin karo sapa? 15 juta kawin karo 17. Nek tulisan cilik kuwi apa? Binti Sakera. Nah, kawin tanggal piro? Tanggal selawe bulan telu 2020. Lek saiki bulan 4 tanggal 26 berarti sesasi punjul Sedina. anak Sakira kaya ngopo? Buntute. Yo. Ya Allah. Ya Allah. Nah, weh kok kono, aku kok kene. Nah, buntute piye? Ya iso nguyuh. Lho, nguyuh kuwi lho. Ndase delon. Anak Sakira Doro regane 15 juta. Ya pek wong Ya, buntute delon, kenceng jereng ya iso nguyuh. Jan, lha kek. Yo candi wae. Ya ndase lho delok ento. Kae kaya ngono kae. Kek buntute.
Beh, yo. Yo. Lah. Rego 15 nyapo? Mergo gawe sing persis karo iki urung ora iso. Ndak iso. Luwih apik iso. Iso. Luwih elek iso. Iso. Ngombak Heeh. ndase deloken. Wah, jangan ini. Nah, ini Doro sekitar umur 10 bulanan. Iki. Tas kawin. Rego 15 juta. Lengkap dengan recordingnya ini sudah ada. Udah ada ya. Sak akte lah penake, recording akte ada. 15 juta. Ora usah suwi-suwi sing ngene kayu geser. Pola warna ngene ya. 15 juta. Ndase. Yo. Ya, gasek. Metu. Nah. Kira piro emang ka? 15 juta anak sakira kawin 17 tanggal selawe bulan 3 2000. Selawe. Lah iki payu. Wis payu iki. Geser nah. Iki termasuk sing tunggale kene. Balik mau. Masuk iki, calok ning kono. Geser lagi. Sapa iki tulisane? 12,5 juta kawin 17 binti barongan. Tanggal 9 bulan 3 2025. anak barongan 12,5 kembarane sing kono mau. Iki Sing pinggir kono mau kan direview anak-anak barongan toh. Iki kembarane. Kawin karo 17. Jadi anak dikawin putu. Tapi kan wis beda babon tuwampur. Kita delok ulune sak buntute kaya ya antek muwel-muwel. Sak weteng-weteng metu ulune. Iya iki yo ya saiki delok ndase. Hop nduk, wis saiki deloken nek cara iki plus ndase piye? Jan mentung kaya Iki deloken. Nduk. Wis. Wah, Piye? Pomo iki plus. gila nih. Mentung kaya ngono lah. Lumer ya to papak. Ki ulune dodok kaya ngono sampai teko mburi. Jan. Nah iki kawine kan sekitar 2 sasi yo kita delok. Aku yo ora ngecek. Oke. Nduk. Wis ngendi burung ya? Wis mulai? Wekas ki Pak Cek. Ya wis, muga-muga dadi. Heeh. Iki masa-masa 2 sasi dititani wangel. Seangel. Bulune delon. Set, maju ayo, maju kono. Yak. Maju. Yo. Jan. Anak barongan ndase jan kaya ceplukan, kuping yo maksrit. Buntute delokno ya ngono kuwi. Buntut Jan. Gen rono ae. Nah, kae. Bentuknya seperti itu. Warnanya beda. Nah, kae. Ndase kaya ceplukan. Yo. Regone 12,5. Anak barongan dikawin sama piala presiden. 17 lho, Dron, klewer-klewer lho. Jan kupingnya. Ulune rata sampai mburi. Muga-muga ini nanti kita padukan dengan warna plus. Bulune kaya mbae karo babone. Nah, Warnae kaya pake, kepalane kaya babone karo pake. Kupinge padha lemere kaya pake karo babone dengan postur yang dhuwur. Harapane perkara lengei ya sak lengei. 12,5 juta. Moga-moga ngejar kene siapapun nanti pembelinya. Iya toh? ya. Oke, geser lagi. Rego 12,5. Kawin 17 tanggal 9 bulan 3. Uang. Kenane uang lambene. Iki payu. Iki wis payu. Iki payu. Iki rego 10 juta kawin barongan tanggal 12 bulan 4 cek dinginane. Barange ngene iki urung dibenakne blas. Sungu-sungu ya cek utuh. Rego 10 juta kawin barongan tanggal 12 bulan 4. Oke. Berarti 26 jimuk 12 piro? 16 jebol 12 isih 14 14 dinoan, 2 mingguan. Oke, wedhuse. Nah, sungune rong dibenakne. Tapi bisa dilihat bentuk kepala. Loh, ya wis kok kono wis. Kuping, endas, ya toh. Tapi engko arepe dikirim pemane ndang ki ndang ditata. Iki cek utuh. Cek calone sik. Iya, ndase. Yo. Yo. Nih. Ya toh. Perpaduan warnane piye? Lah. Set. Dekeran. Ngarep buri lengkap. Komplit sepatu. Ya toh, buri ning boyoke nek tapele kantong. Biasane ngantongi rejeki ngono. Amin. Lah kuwi buntutane rewose. Bodi dawa. Ndase ini. Lho kae. Yo, gemek 10 juta. Ya wis mungkin pancen butuh iki golek dulur.
Iki ya. Bejan golek ya. dulur. Alhamdulillah. Nah, wis dikawin karo sapa iki? Kawin karo Barongan. Barongan iku ya. Hmm. Barongan. Delok ndek tamatno, rasakno. Ibaratno sungune iki wis didandani. Yo, kaya ngopo? Lho to. Ayo ayo namanya. Yo kaya ngono kuwi. Nah, rego 10 juta. Oke? Oke. Doro. Yo geser. Yo. Suarane wis serak. Berapa jam itu, Di? 1 jam 5 menit. Luar biasa, konten mungkin bisa terpanjang kedua ini nanti ya. Tanggal 12 bulan 4 2025. Untuk memenuhi request teman-teman, ya toh. Lek kelingan kuwi iki rake malih seger kaya tas diopeni beras kencur. Ya. Kesele barang ora krasa. Karena harapannya nanti ada yang payu dibeli wong. Lah. Terus akhirnya nggo bengi dicoba blantik wedok mari. Amin. Kira iki payu iki, Di. Iki payu neh. Nah, 9 ora apa-apa. Kok ngono tok ae. Aku netok ya. Kuwi. Alhamdulillah. Geserna iki lanang. Iki Kuwi anak racun, Anak rego racun. 7,5. 7,5 ya. Heeh. Wis enek sepilane iki ning shot-shot. Geser lagi iki sing dikonten blantik cilik. Leye kae jemplene. Yuh, jan menak ning ngene iki. Wes segini aku nggak disini blantik cilik karo blantik wedok apa wis dilanjut? Manut iki. Hah? Manut. Ora apa-apa. Sing kene mau diterang nih to. Sing ndi? Kok padha ora tuku mau. Oh, ya wis tak bonus iki gek diterangne. Yo. Yo, kawin tanggal piro? Rego piro? 17,5. Kawin karo 17. Tanggal 17 bulan 3 2020. kaya ngopo barange? Iki lho dagangane. Selorot. Delon dhewe iki coklek di panjange. Makane dilihting cilik. Oh. Iki sing ngenggeni adike 17. Kae. Polane kaya kowe. Ya Allah. Ngomongi yo. Wi 17,5 delok ndas kupinge. Wah, jan ya Allah. Piye wi? Kaya ngene iki. Yo Allah Gusti. Ndak ngono lambene. Kawula cilik suwal kadut koni punika. Kupinge ya. Yo ndase. Piye kuwi? Ya Allah. Mburi delan. Wah, jan. Piye kuwi? Wah, Doro. doro iki ya. Ndase. Wah. Bagaimana Jan. saudara semuanya? Apakah ini harga 17 juta setengah kemahalan yang dikawinkan dengan 17? Ndak. Iki ndak iki. Ndak Iki berarti sedekah karo golek dulur. Iki padha karo diwehi duit 2.500 karo wedhus. Kalau kita lihat fasilitasnya. Apa to fasilitasnya? Ayo dijelasne. Yo. Disingkat ya. Oke, kita menuju ke formnya biar detail lek jelasne. Yo. Ya toh. Iso sih di. Iso sik. Dilut ya kene. Yo. Anu kertas notane kowe mane man. Heeh. Kita ambune ngene oh. Dilut gak apa-apa. Yo. Wah, tisu sik. Karena ini urusannya karo kertas. Kudu resik. Kita lihat nanti kartu kawin kita bawakan. Nota pembelian biar bener-bener kambing dari sini. Ya. Ya toh, ada tok stempelnya. Terus ada lagi nanti setelah mana kita buatkan semacam akte, tapi itu recording biar keturunan jelas. Orang mengjereke iki anak iki lan iki, kita mencoba memperbaiki bahasa itu. Oke. Jika ada pembelian pastinya sebelum itu pasti kita suruh wajib untuk mengisi buku tamu seperti ini biar nanti untuk iki kaitannya orang mek gur tulis-tulisan pamer-pameran loh. Iki apa iki? Iki tulisannya engko bila ada, wis engko tak omong nih. Bila ada ini kaya tamu ngawekne ya toh. Ngawekne wong tuku wedhus, beli kambing, ngawekne ini tercatat buku tamu ini semuanya. Dari mana, keperluannya apa aja. Ngisi ini dulu. Nah ini nanti guna tak terang nih, ya toh. Jadi biar detail, biar lengkap, selengkap-lengkapnya wong dhewe wong ra sekolah. Lah ya. Nah, ini buku tamu diisi dulu ketika waktu pembelian di sini maupun tidak beli. Kedua, ketika terjadi transaksi pasti kita buatkan nota seperti ini. Ini milik Pak Dato yang ngarepe mau kirim. Ya. Nah ini nama, regone tulisan, berapa ekor, nominal. Wah. 12,5 juta. Nah, ngene iki diwehi, terus iki engko disuwek. Diwehne iki arsipe. Ismail Lumajang, ya toh? Iya.
Terus iki suwekane sing nggawa kono. Nah, terus apa neh kuwi Jabrik Rejo Tangan, Jepang, Gleduk, ngene iki ditulis kabeh ngene iki. Ngene iki Ali Ploso Kandang, Hendrik Lumajang. Ini tulis yang ini kita bawakan pas gue ngirim. Yang ini carry ning kene. Gunanya apa? Nanti tak terang nih kaitannya tentang ini. Gini ya. Nanti ini didok stempel seperti ini. Ya toh, plak. Nah, kita tanda tangani tak suwek kan mesti tak wehne gue lek ketika kirim. Iki urung tak tandangani ya tanda tangani lek wis arep kirim. Lah, lalu dibawakan kartu perkawinan. Iki mung lho sing kena diarani wedhus ning kene iki gratis. Karena apa? Kalau bukan kambing dari sini Taren mau mengawinkan dengan Barongan biayanya berapa? 3 juta. Dengan Megomendung berapa? 3 juta. Dengan Pitulas berapa? 5 juta. Dengan Ganden berapa? 3 juta. Nah, kalau fasilitas yang kami berikan 4 kali kesempatan beranak, kalau termurah aja nggak usah Pitulas. Sama Barongan, Megomendung, Ganden. Itu berapa kalau kali 4? 12. 3 juta kali 4 berarti 12. Lah regane wedhus memang berapa rata-rata kan yo 15 medun. Nah, ada yang 17,5. Tapi ketika pembeliannya mulai 11 ke atas, intinya di atas 10, bebas memilih dari semua pejantan yang di sini. Bebas. Kalau 10 ke bawah, entah itu 10,5, 10,950, masih hanya dapat fasilitas dengan selain Pitulas. Makanya kita rentang untuk harganya. Ngono kuwi ya enak lho wong pinter, milih wedhus sing rega 10, ditambahi dhuwit 1000 ben iso oleh fasilitas 4. Kuwi bisa mikir nggak we? Ya Allah. Milih wedhus sing pas cocok karo ngene-ngene dhek itu pas kersane ngalah rega 10. Tapi dhek pengen fasilitas itu dinteni kabeh dengan semua pejantan kene. Malah ditambahi 1000, Pak Jack nun 1000. Iki kan rega 10, sedangkan aku sok pengene kabeh pejantan iki iso ngawin. Lah aku sing tak demeni pas sing rega 10 iki. Pomo iki tak tambahi 1000. Berarti kan 11 juta apa ya iku termasuk bisa nanti bebas. Apa aku arep muni jok? Praya langsung wis nggih, Pak, aku ora ngono. Berarti yo malah ditambahi regane. Ngono. Wes kartu kawinnya itu ya, jelas toh. Kawin pertama, kedua, ketiga. Nah, ini hitungannya sampai dadi ora dikawin sepisan kan yo kadang lek penjaluke awake dhewe itu kan sekali kawin pasti jadi. Tapi pada kenyataannya banyak yang kawin ulang. Lah hitungan ini 3 kali ini sampai beranak. Kawin pisan ra dadi, kawin neh ra dadi, kawin neh ra dadi, kersane kawin pentru dadi, yo masih di nomor 1 ini. Belum fasilitasnya utuh sampai mana? Karena tujuan kita ini kawin ini ngantek mana? Dan tujuan kita memperbanyak luri Barongan biar menyebar tuh ngendi-ngendi sing duwe api ben roto. Nah, ini ya jelas ya. Lah, nyapo iki meng tak tulis kudu ngono, nota juga ada harus, dan ini kita bawakan kaitannya nanti. Lah ini peternak kambing-kambing program ini yang sudah aktene dadi beberapa periode nih. Seperti centini. Warna hitam putih. Gitu sampai leher. Nah, iki. Aji Gondrong. Nah, ini dari mana ini? Sarang Rembang. Nah, iki contohnya sama. Nyapo buku tamu, dadak nota dan arsip di dalam di luar itu berlapis karena kita hanya bisa semampu kita untuk mencetak recording yang semacam akte, ada foto, ada tanggal lahir dan ada kode ini, kode ID. Nah, lah ngono kuwi nanti untuk dipalsu mudah ya, kita beranggapan positif thinking aja. Ya moga-moga nggak dipalsu. Tapi ketika nanti dipalsu, nomor ini urut. Ya. Nah ini. Lele iki nomor engko ada yang bedu berarti kambing anu 1 akte kambingnya loro. Ya kita cek nota di sini, tahu tuku rene tenan apa ora? Tahu ngawekne rene tenan apa ora ning buku iki? Ya toh? Ya. Tahu rene tenan apa ora fotone? Kan setiap pembelian itu harus ada foto yang ngirim sama yang beli langsung di sini.
Lek sing dikirim koyo awakmu ngirim kemana-mana itu kan mesti tak ini sik di foto. Ya. Itu bukti untuk nanti kaitannya tentang Arsip. ini. Ya. Yo kita positif aja lah, tapi kok bila mana ada itu kan yo meminimalisir. Nah, meminimalisir. Antisipasi. Ya. Itu karena kaitannya apa? Ya kita berharap nanti ada barongan cup secara umum kelas E sampai A dan itu perlu waktu panjang. Ya toh. Dan nanti syaratnya barongan cup karena jenenge barongan cup berarti kan sing melu anak turune barongan. Carane daftar piye? Menyetorkan dengan akte untuk pendaftaran blek. Nyapo kok dadak nggae iki? Yo harapan kami ojo sampai ketika pas kita mengadakan event jadi anak barongan kabeh kalau tidak ada akte ini. Iya. Ya toh? Adil lah. Ben adil lah nanti cukup daftar gawe iki sudah tek dicocokkan sama arsip. Pokok ora peluru jadi ada kepalsuan. Ya toh? Ya. Sudah jelas semuanya di durasinya kita kedawanan. Nggak apa-apa ya? Nggak apa-apa, los. Oke. Ya wes, kita cukupi sekian dulu. Teman-teman, dua banget tema kali ini adalah dagangan. Ya alhamdulillah kita kembali lagi mamerne ini di Sengai Ben Marem karena KKTV sangat peduli. Ya, Umumnya kali gesing. Kita berhasil menangkarkan 4 generasi juara, bapak, anak, putu, buyut. Dan itu alhamdulillah disambut baik oleh yang punya awalnya, rumpunnya di Kali Gesing sana. Dan itu belum ada sing ngingu dan alhamdulillah kita orang Jawa Timur. Karena kita ya penggaya ngingoni wedhus. Ya. Kita ya juga penggerak breeding. Makanya kita yo breeding, Ayo perah kita perah, ayo belantik kita yo dodolan. Ayo kontes kita juga masuk ke kontes. Ya toh? Ya. Jangan sampai kita meminimalisir ketika kita memberi kampanye atau mengajak orang itu kita tidak melakukan. Jadi kita melakukan semua. Ayo resian kita upayakan kandang seresik mungkin seperti ini. Oke ya geng, mungkin kita cukupi dulu konten kali ini dan tema kali ini adalah dagangan. Mungkin belum mau lengkap, kita mimiren karena ini konten terpanjang kedua. Ya. Yang pertama ada 2 jam lebih pokoknya mau garap ya. Ya toh. Dan apapun durasinya semoga saja ndak blenger, ndak malei, tapi harapan kami dagangan hanya media. Tapi yang terpenting kita mencari sedulur, julur ya tenan. Jadi apapun komentarnya, dia mau golek dulur ndarani berkedok nggih golek rezeki itu iya. Ya. Lah lek gak golek rezeki kok kena nggih sangu golek dulur. Enggak kena. Iya toh? Wes, Oke. nikmati prosesnya. Jalani prosesnya. Lek urung eneng hasilnya terus lanjutkan prosesnya. Usaha tidak akan mengkhianati hasil. Cara ngajine Allah tidak akan merubah suatu kaum bila kaum itu tidak akan merubahnya sendiri dengan usaha. Imbangi dengan usaha, jangan lupa berdoa. Tetap yang utama adalah istiqomah konsisten. Kalau kita tidak berhasil hari ini, siapa tahu besok kita berhasil. Yang penting kita usaha, kita doa. Hasil penentu kita serahkan pada yang kuasa. Ayo memponis iki usaha kudu. Dhewe iki mek gur ndonga karo usaha, penentune tetep sing dhuwur. Ya toh. Kono ngei mergo enek usahane. Ya. Mek njaluk tok ngene usahane, Ndak iso. meri sing usaha karo sing njaluk. Oke? Ada tutur kata yang kurang pas, layar video yang hanya seadanya. Kami Kandang Bako Cabai Merah Farm dirangkum di sosial media kan lewat channel YouTube Jack CMF yang mungkin nanti cuplikannya kita sebarkan ke Facebook. Juga jenenge apa? Cek CMF. Jack CMF juga, ke TikToknya juga Jack CMF juga. Semoga saja bisa bermanfaat dan moga-moga nanti apa yang kita harapkan yuk ada yang minat dan juga kita bisa menggait tali silaturahmi dengan penuh positif. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.